sing tak goleki. Ya iki, Aku tak nang kene raiku ben ketok. Ya iki. Aku sir muter. Tangane. Tak ketok tanganmu lak mbok kon kok. Lah iki ya apa iki? Iki radio anggitmu puteran-puteran kayak radio biasa. Radio tahun pira? Tahun 2015. Lah kok wis metu? Iki ngono kanggo promosi. Oh, kemeton carane. Kemeton ngene gegeden. Oh. Ego goblok kok iso. Wah, lah iki Aja didemeki. Masalah. Iki ngono antene bukan sembarang anten. Delok. Ya apa antene? aluminium. Nah. Ya iki. Iki anten model tahun 2015. Iya. Aluminium. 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 Asu. Lah iki nek ngunekne piye ngunekne? Nek ngunekne nganggo iki lho, Cak. Aduh. Lah iki nek ngunekne radio nganggo diputer, tangane gampang gringgingen. Laku apa iki? Iki laku magnet. Laku magnet. Iki iso nyaut teko ndi-ndi. Kadang ya nyaut memane kancane barang. Maksudnya iki omong-omongan iki iso mlebu nang suarane, mlebu nang radio, mergo anten iki teko aluminium. Aluminium. Ya iki. Nek kepengen ngunekno. Iya. Nek upamane pengen ro Jawa Barat. Iya. Iku tok siji Jawa Barat. Jawa Barat. Jawa Barat. Jawa Tengah. Jawa Tengah tok tok loro. Jawa Timur. Tok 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 Jawa Timur telu. Laku tutukan. Iya. Aku sore wis nuthuk iki. Ya ora apa-apa wong tek-teke dhewe masih ya sore nuthuk, bengi nuthuk, esuk nuthuk ora apa-apa. Kaya noi nuthuk saya wae haya. Gak apa-apa ya? Gak apa-apa. Nang nuthuk Aku sir Jawa Barat ya. nek nuthuk sing tengah lho ya. Iya. Lho. Iki lho pojokane iki lho. Har. Macane metu. Macan. Iki dudu macan. Lah apa? Iki ngono mlebune setrum, mlebu nang radio. Kok kaya wong gero-gero. Ya iki mlebune setrum. Rungok. Balenono maneh. Wes nuthuk pisan wis to. Lho, alon-alone kaget gedhen iki, Mang. Pisan ya. Heeh. Oh, lah aku ngomongan nang kene apa? Marai kene lho. Kok iso Aluminium. ya iki. Radio Republik Indonesia Jakarta akan menyiarkan pandangan mata pertandingan sepak bola antara kesebelasan PSSI melawan kesebelasan Cina. Cina. Endi? Cina PSSI ku pengen bosok. Pemain dari PSSI ujung tombak Markuat dan Markeso. Kanan luar Sukir, kanan dalam Markaban. Kiri luar Blontang, kiri dalam Kunting. Iki gak wis bongkok kabeh iki. Pemain tengah Sokran Munawar dan pemain belakang Mona Lipata dan Fatola Akbar. Penjaga gawang dipercayakan kepada Basman. Hitungane iki pemaine dagelan sing wis mati-mati tok iki. Kayak balung tok. Pemain-pemain Cina, Pemain Cina. Bakpao, Bakso, Bakmi, Cuilan Niu, Bakwan. Cuilan Tong, Cuilan Genteng, Pang Sidmi, Capjai, ujung tombak Ci Kuangning dan Cipoan. Penjaga gawang dipercayakan Linja Cien. Lah, iki nek
pemain lawas merah liceng suwi. Iki pemain kawak ya. Heeh. Wah. Wasit dari Jepang, Sakurata. Pertandingan segera dimulai, peluit panjang sudah dibunyikan. Ya, bola disodorkan kepada Ci Kuan Ming. Bola melambung berebut dengan penjaga gawang batsman. Langsung cipokan. Merebut bola, batsman jatuh ke pelenggang. Cipokan langsung ditembak ke gawang. Batsman gol! Wah, wes. Kok dipateni kok. Tak kandhani. Penyiar iki rene nyiarno pemain sakmono kelak ngelak. Ditawani minum, Pak. Heeh. Dadi sik mlebu nang radio. Oh, lah soalnya kan radio iki Lho, antene iki lebak sing marai. aluminium. Awakmu nek omong aja cedek-cedek kok krungu. Gawe apa-apa ngono? Tak gawene teh-teh ya. Iya, Heeh. Teh tubruk apa teh apa? tubruk motor. Enggak teh tubruk teh pure ngono lebak. Kopi gigit ya. Iya, gekno topi. Kopi. Kopi Gigit ah. kopi gigit. Nah, Kopi ra bayar gigiti teh bakule. kopi gigit ayane gak seroto mari Jawa Tengah ini lebak. Ati ngombe seruput nggui giti. Nyetel. Jawa Tengah. Radio Purwokerto dengan berita-berita bahasa daerah Banyumas. Oh, Banyumas. Dulur-dulur, bapak ke biunge anak berita penting. Kie peternak pitik areng desa jadi jajar pada resah. Wah. Kandang pitik sing manggon anak bulakan pada dipangani luwak. Tadine wong-wong sing duwe pitik pada guyub, gawa pentung. Anak luwak sing paling gede mancing aring kandang langsung dikebuki. Yu siki kowe. Siki. Ayo. Siki gue. Gebuki kowe. Gebuki wae. Itulah berita penting dari Purwokerto. Purwokerto. Gak enak berita mana? Dan sekarang setelah berita kita lanjutkan, kita siarkan langsung wayang kulit Ya, semalam suntuk. Seneng aku ini. Dengan sepekan wayang kulit. Kemarin hari pertama adalah dari Jawa Barat berupa wayang golek, dan hari kedua dari Jawa Tengah kota Solo yaitu Ki Haji Anom Suroto. Dan untuk malam yang ketiga ini dari Jawa Timur dengan dalang Kiamat. Kiamat. Wong komsan. Kiamat. Micil sekareng kita gumuro swaraning wadya bala. Kairing gajah sewu pangiriting gento Mas Malelo. Pangirite gento Mas Malelo. Ayo. Jamu air mancur terkenal dengan Lah radio dirungokne penak-penak lewat jamu air mancur. Lah iya bak. Awakmu golek ana gelombange sing apik ta. Nyetel radio syukur to wae. Iki malam apa iki? Iki malam Sabtu iki. Wah, iki malam apa iki? Iki malam Sabtu iki. Wah, RRI niki. RRI apa? Surabaya. Loh, masa iki siaran ya? Iya, tak jajale. Heeh. Sik aku gekno kopi-kopi apa? Lho, sido ta? Iya, Lho, lah kopi tok ta karo gorengan. gekno goreng-gorengan. Iya.
Gorengan ketek nek anak. Nek nutuk aja banter-banter. Iya. Radio Republik Indonesia Surabaya, Nah, Krian, Mojokerto, Mojoagung, Jombang, Kertosono, Nganjuk, Wilangan, laki-laki, Haryono. Lah radio iki radio apa motor bis? Awakmu iki lek jane ngopo kok bengak-bengok ae lho. Lah iki penyiar iki apa? Hah? Kok Radio Republik Indonesia Surabaya Krian. Iki penggemar setiane iki sampe anjok daerah Kulon, Surabaya, Krian, apa Jakarta Krian, terus sampe anjok yang Kertosono Baron, penggemar iki tekan kono, Pak. nyentel radio kakek cocot ya. Radio lah kok iso ngerti aku ning kene. Ngomong nyetel penyiar iki lho. Loh, awakmu ngomong ae. Iya. Iki lebak semalah. Aluminium. Sebelum malam Sabtu, acara rutin sebelum pagelaran Ludruk RRI Surabaya, ada berita bahasa Surabayaan. Kayak apa iki? Berita Surabayaan. Caca ning ono berita kobongan. Kobongan. Kremil kobongan. Gara-garane kompor meledos. Kayak JTP. Pojok kampung. Heeh. Mbo iku biyen apa jalarane? Wong-wong padha nyelametno awake dhewe-dhewe. Lah kadang-kadang wong sing gak ngerti, contone kaya balon-balon, Nah, genggek lho balone genggek. padha gak ngerti nek ana kobongan mergo padha turu dhewe-dhewe. Iku berita teko Kremil Surabaya. Lah tenan. Dan anak genggek ku wobong mlayu. Enek pegak lho. Enek pegak. dan sekarang tepat pukul 9 malam kita dengarkan pagelaran Ludruk RRI Surabaya Waduh, tak godhog nang Medan. Lah iya. di bawah pimpinan Sapa iki? Cak Haji Agus Kuprit. Malam ini membawakan sebuah judul cerita Bagio Gendeng. Lakone aku. Sapa? Bagio gendeng. Awakmu. Tutuk Bagio raimu. Lah Bagio sapa? Bagio Dewi. Oh, kono enek ta? Kok awakmu aja momen iki nyaut iki lebat. Aluminium. Setelah Anda mendengarkan kidungan tari remo dan sekarang acara lawak, pelawak-pelawak yang sudah terkenal diantaranya Cak Agus Kuprit, Cak Momon, Tau roh aku Agus iki. Cak Dadang Kurniawan, Cak Bagio, Awakmu. jangkrik duduk Bagio kon, Lah Bagio sapa? Bagio RRI. RRI lah. Iya, Awakmu ngomong-ngomongane nyaut lebak. Aluminium. perlu diketahui para pendengar setia bahwa malam ini siaran langsung dari yang nanggap orang punya hajat yaitu Bapak Situr dari Kacangan Modo Lamongan. Oh, Pak Situr mbak ben nanggap ae. Pak Situr Lamongan ya. Lah iya Situr Lamongan iki. Setelah Anda mendengarkan tari remo dan sekarang giliran acara lawak akan diawali pelawak Cak Haji Agus Kuprit. Tak godhog Medan. Agus sih mesti. Ki sidonge dong apa gak iki? Bongkoe mari. Swara rada klerak-klerak. Badhok apa kowe? Mangan nongko. Cangkemmu meneng gak iso ah.
Aluminium. Ayo Rek. Godhong waru kok ciut-ciut rupane ayu, ambune wangi. Ambune kecut. Asa karepku sih. Ayo medhet wae, medhet wae. Kita urip ngailing ngono ayo sing seneng derema kelawan detono. Senajan setitik tapi sing lega ganjarane ana akhire. Lah iya. Kaya awakmu kene. Iya. Loh, iki gak bagi. Ayo lah. Ayo lah. Ayo lah. Kakak. Ayo lah. Kabehmu kenapa? Dari aku kupris. Lah ayo nang radio. Radio apa? Nang radio, Bang. Iki mejane tak jono lah kono kene ngene. Matamu ketok-ketokan. Matamu dhewe. Iki jenenge wong ketok-ketokan trauma. Trauma apa? Lho dikandani kok iso. Jelas iki lho mikir nang ngene iki lho. Walah, Bang. Iki sing garai awakmu mbok lahle ketok-ketokan iki. Iki ku posisine omah lah gak tepat ta iki. Glambiar ngono ta? Glambiar suarane. Lah iya awakmu ketok-ketokan ben ngene suarane cek menggema. Oh, cak ulem. Cek ulem kok iso. Oh. Ayo le. Karepku ya. Nah. Suarane lak gena. Nah, enake ngene lho. Ki ora muni-muni. Urung. Ngedok ku yang ngenteni gok. Lho, ya lah ya. Piye? Ya apa? Ya. Syukur-syukurne penat Jawa kula ngenging saumur dina. Tak cupek lho sing ilmu kono. Tak ukiri, tak ukiri gedhet bolong trisranda luar. Tak pikiri yo tak pelani. Saiki melak ari ya. Ya, melak ari kene. Iya. Lah iki harus sendiri. Di ora enak ini lho. Ora enak matamu. Lambemu iki. Lambe kaya anakmu nyane apa jenenge? Ora manjemu nang kono. Iki jenenge ketok. Wong ora enak apa-apane ngene kok iso. Ayo dicoba ayo kene. Masuk kene lho awakmu. Iya, Lah, kene lho kok iso. Ayo le. kene aku. Oh, jelas ora anu kok. Entar kok tak dudui sesine kok. Rungokno ta. Kesenian darayo tilas tarekno iku tinggalane nenek moyang
ketok aku ya kabeh ya ro nek. Ajar. Kok mun prep ngono barang. Aku ngikut. Kabeh gendeng to. Iki ngono suarane tok, Bang. Suarane apa? Ujrat. Iki tangene, bertangene kok ketok. Lho. Endi ora? Wis ayo nang kono, awakmu nang kono. Iya, iya. Nang kono lho, kok Oke aku kene. Lho, kok Ora aku kene, pokoke kene. Iya le. Ayo. Ayo juri. Kene lho. Kene aku, pokoke kene. Aku ora trimo. Kene lho, Bang. Aku kene ae. Wes, Kene lho. wes ora. Pokoke. Eh. Kene lho kowe. Ayo Paman Muni juri. Ayo. Ayo. Ayo, saiki. Munio saiki. Kene Gus. Apa apa? Wes, ora urung-uran. Wong awakmu iki ambak dikongkon singi tak nempel nang jero kene lak iso gandong kaya lawa. Lah kon iki kurang brukut. Ora bruku dengkulmu locot. Masa Ante sing anu ya panjak-panjak ya bahaya iki. lah kok iso? Kok iso panjang-panjang bahaya? Berbahaya. Kok sebabe? Lah dijak kompromi ngene ya gelem. Awakmu aja omong ae sebab iki enek antene. Alah, anten apa? Tahun 2015 iki. 2015 babak. Wah, kon niku perusak kon niku. Ora ya. Nek awakmu pengen duwe radio sing apik, ayo nyang toko tak tukokno. Nang toko apa? Lho ora, nek kepengin ngrungokno siaran apa iki berita pedesaan. Wong perlune ngrungokne radio ku ya beritane kuwi. Apane wong aku kok ndandani radio. Aku mono tukang batu. Ala lah pikirku jarene iso ndandani pagir yo iso. Iki bekakan apa iki? Bak iki ngono warisan lho, Bak. Warisane leluhur Bandak. Kok iso awakmu aja mangkelan ngono tak kok kowe duwike balekno. Mandak ngono duwe balik tak gak iki. Kembalikan. Lah iki aluminium iki kadung tugel. Ora iso. Ayo nang toko tak tukok nang toko. Saiki ya. Ya, ayo. Ayo. Ayo.